أحبك مثل ما أنت أحبك كيفما كنت ومهما كان مهما صار أنت حبيبي أنت زوجي أنت حبيبي أنت حلالي أنت لا أحشى عزولا همه مقتي لقد أدنا زمان لنا بأسل غير منبته سقيت الحب في قلبي بحسن الفعل goyang guyu mesam-mesem sajak arep mundut Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi qad akhallan nikah wa harrama alaina sifa. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du. Kawilujengan miwah kabagas warasan saha katentreman ugi karaharjan mugi tansah kajiwa kasalira dumateng kula lan panjenengan sedaya waraden sagung tumadi
Raharjo Niskala satuhu. Purwakan ngatur semonggo kula dherekaken manengku puja sahandap pepadane Gusti Kang Maha Welas lan Asih inggih Allah Subhanahu wa taala kanthi wawasan alhamdulillah wa syukrulillah ala ni'amihi inggih awit saking paringipun rahmat taufik mewah hidayah saha inayahipun kula lan panjenengan sedaya saged nyawiji dadi siji wonten ing laladan Sodagaran RT Gangsal RW Setunggal Karangplati kanthi wilujeng miring sampikala. Sholawat miwah salam mugi tansah kunjuk wonten ngarsanipun titahing Gusti Mustikaning jagat inggih pantanipun umat jan mau pinilih minangka pandam-pandaming kawula dasih kasuwasena inggih Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi ingkang kita cadhong syafaatipun wiwit ing alam donya ngantos dumugi ngalam delahan fitini wa dunya hatal akhirah amin Allahumma amin. Makaten para rawuh Bapak saha Ibu sepisan purwakai pambuka kalajengaken nuninggih khotbah nikah dumateng simbah Ki Pengultai Simbah Modin kalajengaken akdu nikahipun umbul donga badhe kalajengaken foto sakwetawis kangge ambuka kasumanggaken dedonga kanthi umul kitab sesarengan ala hadihi niyah bibarokati suratil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Malik yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nggih, salajengipun badhe kalajengaken khotbah nikah utawi akdu nikah dumateng simbah Ki Pengultai Simbah Modin ing wasana kasumanggaken sumangga nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqa minal ma'i bashara faja'alahu nasaban wa sihra. Khalaqa Adama thumma khalaqa zawjahu Hawwa min dhil'in min adla'ihil yusra. Falamma sakana ilaiha qalatil malaikatu ma ya Adamu hatta tu'addiya laha mahra. Qala wa ma mahruha. Qalu an tusalli ala Muhammadin khatamin nabiyyin wa imamil mursalin. فوفى المهر وخطب الأمين جبريل عليه السلام وزوجها له على ذلك الملك القدوس السلام وشهد إسرافيل وميكائيل وبعض المقربين بدار السلام فصار ذلك سنة أولاده على تعقب السنين. أحمده أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة وأشكره أن جعلكم شعوبا وقبائل بالتناسل الذي هو أصل كل نعمة. أشهد أن لا إله إلا الله مبدع نظام العالم على أكمل حكمة. لا إله إلا هو تبارك الله رب العالمين. وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله حبيب الرحمن ومجتباه القائل
حبب إلي من دنياكم النساء والطيب وجعلت قرة عيني في الصلاة. وقال يا مأسر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج فطوبى لمن أقر بذلك عين رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه والتابعين. أما بعد فإن النكاح من السنن المرغوبة التي عليها مدار الاستقامة، إذ من تزوج فقد كمل نصف دينه، كما أخبر بذلك الحبيب المبعوث من تهامة. وقال تناكحوا تناسلوا فإني مباهم بكم الأمام يوم القيامة. وقد حث عليه المنان بقوله وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله والله واسع عليم. وهذا عقد مبارك ميمون واجتماع على حصول خير يكون إن شاء الله الذي إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولوالدي ووالديكم ولمشايخي ولمشايخكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Faya ibadallah usikum wa iyaya bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Ya akhi Al-Mubarak Hasan Ibrahim Ibn Al-Karim Bapak Ihsan Sunarti, uzawwijka ala ma amarallahu bihi min imsakim bima'rufin atasrihim bi ihsan liqaulihi ta'ala wa ashiruhunna bil ma'ruf. Ya akhi Al-Mubarak Hasan Ibrahim Ibn Al-Karim Bapak Ihsan, angkahtuka wa zawwajtuka makhtubataka Vera Puspita Dewi Bintal Karim Bapak Supriyono Mauliyati Abiyallati Wakkalani Bimahari Adawati Sholati Wa milyuni rupiah halan qabiltu nikahaha wa taswijaha li nafsi bil mahdil madhkuri halan. Barakallahu laka baraka alaika wa jama'a bainakum fi khair. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair wa jama'a bainakuma fi khair wa jama'a bainakuma fi khair. Allahumma ya Allah, Allahumma alif bainahuma kama alafta baina at-tini wal ma wa alif bainahuma kama alafta baina Sayyidina Adam wa Sayyidatina Hawa wa alif bainahuma kama alafta baina Sayyidina Ibrahim wa Sayyidina Sarah wa alif bainahuma Sayyidina
وألف بينهما كما ألفت بين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وخديجة الكبرى وألف بينهما كما ألفت بين سيدنا علي كرم الله وجهه وسيدنا فاطمة الزهراء وألف بينهما المحبة والوداد حتى يرون الأسباط والأخفاد وفتهما من بقايا الخلق أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين ووسع عليهما من رزق الحلال ما يكون الكفاية والذات وفتهما وفت لنا من كل محنة وبؤس وفتنة وضير إنك ولي كل خير متفضل بكل خير ومعطي كل خير إنك على كل شيء قدير اللهم يا الله اللهم يا الله رب سلمنا وسلمهما من آفات الدنيا وعذاب الآخرة ومن فتنتهما وبليتهما وفتحتهما ومن شر الجن وعين الإنسان اللهم أحسن عاقبتنا وأحسن عاقبتهما في الأمور كلها وأجرنا وأجرهما من خزي الدنيا وعذاب الآخرة يا الله ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار جزا الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم بما هو أهله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة. Tuhan memberikanku cinta untuk ku persembahkan hanyalah padamu. Dia anugerahkan ku kasih hanya untuk berkasih berbagi denganmu atas restu Allah ku ingin milikimu ku berharap kau menjadi yang terakhir untukku restu Allah ku mencintai dirimu ku bina engkau dengan Bismillah.
kula lan panjenengan sedaya saged nyawiji dadi siji wonten ing laladan Sudagaran Karangmelati kanthi pinaringan nugrahaning Gusti wilujeng nir ing sambe kala. Datang kanthi lumban selawat miwah salam mugi tansah konjo wonten ngarsanipun titahing Gusti mustikaning jagat inggih panutanipun para umat. Jan mau pinilih minangka pandam-pandaming kawula dasih kasuwasina inggih Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala al sayyidina Muhammad. Nabi kang kita cadhong safatipun wiwit ing alam donya ngantos dumugi ngalam dalahan ugi kasuwargan jati fid dini wa dunya hatal akhirati ilal jannah. Amin amin ya mujibah sa'ilin. Mongkatun berdawu sepisan purweka utawi pambuka badhe kalajengaken nggih menika dene penganten kekalih wus lenggah pinara kalajengaken nggih atur pasrah dumateng panjenenganipun Sahina wa Murabi Ruhina Romo Kiai Haji Khairuddin kalajengaken atur panampi dening panjenenganipun Sahina Romo Kiai Ahmad Sugiarto kalajengaken nggih tata cara panggih pinanganten kekalih paripurnaning tata cara panggih badhe kalajengaken nggih citraleka utawi foto sesarengan utawi umbul donga wonten ngarsane Gusti kang Maha Welas lan Asih kang pungkasan tawi panutup kangge ambuka kasumanggaken ndedonga kanthi umul kitab sesarengan. Alhamdulillah sampun paripurna kalajengaken atur pasrah dumateng panjenenganipun Sahina wa Murabi Ruhina Romo Kiai Haji Khairuddin ing wasana wekdal kasumanggaaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi sanna li'ibadihin nikah wa nahahum 'anil ma'asi was-sifah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah al-qail man nakaha lillah wa ankaha lillah istahaqqa wilayatallah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahuda amma ba'd. Wonten ngarsanipun para sepuh pinispuh aji sepuh dalah para pepunden kakung dalah putri ingkang tansah kula mulyakaken lan ingkang kula hormati dumateng para alim, para kiai, para asatid taminipun dumateng panjenenganipun Rama Yai Nur Wahid, Rama Yai Bukhari, Rama Yai Sugiarto, Rama Yai Nur Hasan dalah sedaya para kiai ingkang rawuh ingkang tuhu dahat kula bekteni kula mulyakaken lan ingkang kula hormati dumateng para tamu undangan, para kadang, para patepangan, mirunggan dumateng kadang besan kemanten putri nggih panjenenganipun Bapak Haji Supriyono dalah Ibu Hajah Endang Sulistyawati lan sedaya keluarga agengipun wonten ing tlatah Karang Sudagaran Karangmelati ingkang kula mulyakaken lan tuhu dahat kinurmatan. Mengawali atur kawula wonten ing pawiwahan pahargyan wekdal enjang menjelang siang ingkang penuh barokah lan penuh kebahagiaan menika monggo kita sarengan ngojoaken puji pangalembono dalah syukur wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala bikaulina alhamdulillahirabbil alamin. Bilih kanthi sih wilasa nugraha taufik hidayah inayahipun wonten ing kalodhangan saat menika kita sedaya pinaringan sehah ma'al afiyah, sehah jasmani, sehah rohani sehingga saged sareng-sareng kempal manunggal wonten ing majelis ingkang mubarak menika kanthi niat kita sareng-sareng hormat wontenipun acara walimatul ars sekaligus paring doa restu datang kemanten kekalih nggih anak kula
Hasan Ibrahim pikantuk Mbak Vera Puspita Dewi. Leres ngoten nggih. Ingkang nembe kemawon kelaksanakaken jejiban agung inggih menika akdun nikah. Mugi-mugi akdun nikah ingkang sampun kalampah kala enjang kanthi lancar saestu dadosa akdan jami'an nafi'an mubarakan ila yaumil qiyamah amin Allahumma amin. Dumateng para bapak, para ibu ingkang kalu hormati, wonten ing mriki dalem kajibah matur aminangka badal utahe sulih saking panjenenganipun Bapak Ihsan Sirot dalah Ibu Nur Hamdanah ingkang njejeri besan kemanten kakung. Aminangkani besan kemanten kakung panjenenganipun lumantar lesan kawula ingkang sepindah ngaturaken salam takzimipun kanthi ucapan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanthi pangajab mugi Bapak Haji Supriyono dalah Ibu lan sedaya keluarga agengipun wonten ing tlatah Sudagaran menika saestu pikantuk salamah minallah pun paringi selamat dunyane selamat akhirate Allahumma amin. Pinaringan rahmah lan barokah minallah amin Allahumma amin. Ingkang salajengipun panjenenganipun Bapak Ihsan Sirot dalah Ibu saat menika ngraos bombong bingah syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala awit anggenipun nggadahi himmah cita-cita ngleksanakaken darmaning sepah anikaaken pun putra atmaja kakungipun ingkang pun paringi sesilih Mas Hasan Ibrahim pikantuk Mbak Vera Puspita Dewi. Alhamdulillah enjang menika sampun kelaksanan kanthi mboten wonten alangan setunggal menapa-menapa. Ingkang salajengipun panjenenganipun ugi bingah syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala. Bombong ing manah awit saat menika panjenenganipun sak keluarga agengipun para sanak, para kadang, para famili saking tlatah Bedodo Karangrejo saged sowan Nabiyantara wonten ngarsa panjenengan sedaya taminipun wonten ngarsanipun Bapak Supriyono dalah Ibu Hajah Endang Susilawati kanthi mboten wonten alangan setunggal menapa-menapa. Dene maksudul adzam utawi wigatosipun anggenipun sowan enjang menika ingkang sepindah saking dalem niat silaturahim tuwi kawilujenganipun Bapak Haji Supriyono dalah Ibu ingkang salajengipun sowanipun inggih badhe nglarapaken istilahipun masrahaken atmaja kakungipun Mas Hasan Ibrahim dhateng Bapak Haji Supriyono sak keluarga. Sak sampunipun putra kekalih kemanten kalih ngleksanakaken akad nikah mila putra kekalih sampun sah dados pasangan suami istri, sah menggaipun agami, sah menggaipun negari, otomatis anak kawula Hasan Ibrahim dados batih enggal keluarga besar di tengah-tengah keluarganipun Bapak Haji Supriyono. Mila kesempatan ingkang sae menika kawula badhe masrahaken anak kawula kanthi kelebihan lan kekuranganipun, sebab tiyang menika enten kelebihane ya ana kekurangane nggih. Sowanipun Bapak Ihsan boten ngasta napa-napa namung sekedhik cangkingan uba rampe kangge njangkepi adicara enjang menika nggih. Mekaten nggih sampun dipikir apa sing digawa nggone, namung mekaten kemampuane Bapak Ihsan Sirot mbok menawi anggenipun ngasta menapa uga rampe mas kawin mas kawin Raja Brana parsel kirang nocoki penggalipun Bapak Haji darah Ibu Hajah Bapak Ihsan nyuwun bunging samudra pangasami ingkang sak kathah-kathahipun. Ingkang salajengipun wonten mriki kawula minangkani Bapak Ihsan ngemis doa restu panjenengan sedaya. Sabibaripun acara menika mangkih paripurna kawula sak rombongan teras nyuwun pamit mboten namung nyuwun doa restu panjenengan sedaya mugi wonten perjalanan pinaringan selamat sampai tujuan mboten wonten alangan setunggal menapa-menapa ing musana hadanallahu wa iyyakum sawa asabil wa hasbi wa ni'mal wakil akhirul kalam
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Faqad qala ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, wa ashiruhun nabil ma'ruf amma ba'd. Sadaqallahul azim. Para sesepuh, bini sepuh, aji sepuh ingkang dipun sepuhaken, para rama kiai, para asatid, ustazah, ugi tamu saking rombongan Besan Kakung. Inggih punika Bapak Ihsan Sunardi dalah Ibu Hamdanah dalah rombongan ingkang kawula mulyakaken, mugi dipun mulyake dening Allah Subhanahu wa taala. Langkung rumiyin sumangga kawula dherekaken muji syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten rahmat nikmat dhateng kita sami. Kathah sanget nikmat ingkang sampun kita tampi, monggo kita syukuri kanthi maqalah tahmid. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat lan salam mugi katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang mugi-mugi kita sedaya, keluarga kita, anak turun, tangga tepalih, sanak raket, umumipun kaum muslimin muslimat, mukminin mukminat selalu pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad awit mulai donya menika ngantos minyang ing yaumil kiamah. Amin Allahumma amin. Semoga kita mau selawat sareng-sareng. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Salajengipun kawula matur amakili aturipun Bapak Haji Supriyono ugi Ibu Endang Susrawati ngaturaken marhaban ahlan wa salam bi hudurikum. Sugeng pinarak ingkang wonten kursi ingkang sampun kasedhiaaken. Kawula amakili Bapak Haji Supriyono ugi Mbong Endang Sulistyawati kala wau dipun aturaken pertama uluk salam. Kawula wangsuli waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nomor kalih silaturahim. Panjenengan niat silaturahim nyambung paseduluran wonten ing griyanipun dalemipun Bapak Supriyono dalah keluarga, mugi-mugi pikantuk fadilah lan barokahipun silaturahim. Nyata niki pun kabul. Sing sapa gelem silaturahim bakal dipanjangke umur, ditambah rezeki. Nyata tenan temriki ya rezekine ya kathah garek milih gitu pun diadepi dhewe-dhewe isih kurang dipekke. Nah niki cara janjine Allah sing lewat rasulipun nyata bener. Ingkang salajengipun kala wau amasrahaken putranipun nggih punika Mas Hasan Ibrahim dipun pasrahaken kalian Bapak Haji Supriyono dalah keluarga kanthi sak wontenipun, ya ana kekurangane ya ana kelebihane. Anak kula Vera Puspita Dewi nggih kula pasrahaken dhateng Bapak Sunardi saperlu badhe kursane dipun gula wentah, dipun didik tentang agami, terutama Mas Hasan Ibrahim adik Vera terus terang masalah agama kirang sangat jenengan wuruki jenengan mulang niki wau soale hari kon elek-elek kon marai kon ngandani. Nah niki kula sekedhik ngandhakake bilih wong berbayan iku ora adoh karo dolanan nalika awakmu cilik kae. Ndek kae wong pasaran nggunakake sego pasir digodhog nganggo pasaran. Lah sakniki
dadi keluarga wis kudune nganggo beras sing tenanan. Mula sampean dadi wong lanang sing teguh pendirian, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Lah Mbak Vera nggih kedah taat ngabekti ning wong lanang iku swargamu. Mekaten saking kawula ugi saking Bapak Haji Supriyono adalah keluarga sedaya kekirangan kekhilafan awit saking hal punapa kemawon pakhormatan, palenggan, sedekahan lan sanes-sanesipun mesti mboten saged muaramaken dhateng panjenengan sedaya lan kathah kekiranganipun ugi anggen kawula matur nyuwun agunge pangapunten ingkang kathah. Usana wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Candhaipun inggih sumusul tata cara guna talik rama. Iya kacar kucur kacang kawak deli kawak atuta anggenira asesanak kang wis dadiya sanak. Sansaya sumanak sampun dipun suntak mawi sok glogok badhe kalajengaken nun inggih dipun pinduli sowan marak ngabiyantara ing ngarsane kang Rama dalah ibu. Paring guna kaya sekedhik hasil bojo kula ibu ya sun tampa ya nang. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo diajeng dipun dhahar sakanthi sesarengan aja nganti lali anggenipun ndedonga. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima royaktana wa qina adzabannar. Menika anggenipun dipun rahapi gambaraken anggenipun bangun bebrayan dipun pinilihaken wonten ingkang raosipun eca. Mugia anggenipun gesang omah-omah sak mangke pikantuk nugrahane Gusti dados keluarga ingkang pikantuk raosipun eca. Winados boten ketinggalaken ing kathah nanging katindakaken wonten ing salah dipun patenggan. Jermanika mujutaken sanepan isi surasi kang gambaraken salulut saraga jiwa apulang raras ya sanggamaning Sri Atmaja penganten kekalih.
mangkono wis anggenyo dedaharan sesarengan sarui gegentosan anggenipun dedulangan minangka wajibing wanita anggenipun omah-omah kedah saged masak syukur bagi bisa macak marang garwanipun mugi enggal pinaringan anak putra putri ingkang soleh lan solehah amin Allahumma amin paripurnaning tata cara dahar walimah utawi sepul rendeng menika badhe kalajengaken tata cara candhaipun sumusul tata cara ing Numantirta Perwitasari kanthi ndedonga bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahilladzi at'amana wa saqona wa ja'alna muslimina wal muslimah. Ya Allah yang telah memberi kami makan dan minum dan menjadikan kami orang Islam muslim muslimah. Tirta suci menika ingkang sampun dipuning Gusti ingkang Maha Welas lan Asih. Iya nggih anakku kekarone. Muga-muga anggitmu bangun bebrayat tansah pinaringan nugraning Gusti. Dados putra-putri kang bangkit mikul dhuwur. Mendem jero tegese menika saged junjung derajate marang wong tuwa loro saged nutupi jasate marang wong tuwa kekarone. Sarwi gegentosan anggenipun sungguman dening risang penganten kakalih kanthi munjuk kerarep Rama dalah ibu kula nyuwun sembah bukti kula kunjuk. Iya ngger anakku kula anakku ngger sing tak gadah-gadah sing tak tresnani minangka dening ibumu iki paring tetungga moga-moga aja nganti grusak-grusu ya ngger anggenmu bangun bebrayan dene ibu lan ramamu iki paring gula wetah paring pitutur aja nganti lali an Usman bin Affan sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam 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 anta syamsun anta badrun anta nurul fawqa nuri anta syamsun anta badrun anta nurul fawqa nuri. Saya cetha saya anggenyo lumampah galiah-galiah lampahira risang suba manggala anakih menika ingkang naminipun Sri Mandrili wis anggenyo hambeksa anut iramaning irama tumuju ing sasana undhak-undhakanipun pinajang agung badhe arsa ambedol dumateng risang Sirat Maja penganten kekalih kula dherekaken saged jumeneng sawetawis. Kalajengaken badhe kaboyong wonten ing gapuraning sasana pargian kanthi kaaturaken ketawang Sri Narendra. Sri Narendra kang minulyen jagat
raya. Leng-leng ramyane kang sasongko kumanyar mangkin tanpa sirin rambak runtut anggenyo lumampah tumuju ing sasana parkyan. Ayo semuanya untuk bisa mengikuti adegannya ya, dari adegannya dan dipandu oleh Sri Mandrili. Oke, terima kasih ya, ikut bersama-sama yuk. Langsung saja masuk syuting Indosiar. Hu ya hu ya. Ayo semuanya, tangan di atas ya kepada beliau Bapak Haji Supriyanto, juga Ibu Haja Indah Sulistiawati ya, ikut bersama-sama memeriahkan di hari pesta pernikahannya dari Mbak Vera Puspita Dewi, Sarjana Pendidikan ya, dengan Raden Bagus Hasan Ibrahim, Sarjana Komputer ya, putra dari Bapak Ihsan Sunardi juga Ibu Nur Hamdana sekalian. Alhamdulillah, selalu di hati, sabar dulu. Aljair dari Karangkelati ya, ada MA syuting, juga ada klik story fotografi ya, tentunya ya bersama paket komplit Aljair. Aduh. Ayo bersama-sama lagi, tangan ya, gerak semuanya. Nah, tangan di atas mau masa akhir medun. Berpasangan, saling kokoh, saling kokoh, saling kokoh, saling cinta, saling hormat, saling jaga, saling ridho, musyawarah untuk sakinah. Berpasangan, saling kokoh, saling kokoh, saling kokoh, saling cinta, saling hormat, saling jaga, saling ridho, musyawarah untuk sakinah. Langsung saja kita lanjut. Oke. Sama bapaknya juga boleh. Ayo sini bapak, ikut bersama-sama yuk. Langsung saja. Rumantor perahu layar. Yuk koncon tinggi segembira,
banyu ning segara iyo angleak numpak prau layar ing dina minggu ke pariwisata tangan di atas semuanya yuk, kaki ada di bawah. Loh, kena kuali malah kayak jago mete. Sikilnya yang dhuwur, Mas. Oh, asik. Yang meriah dong, yuk. Bisa dimeriahkan yuk bersama-sama yuk. Tulungi. Tulungi. Bruh. Iki kok saja tambah balas dendam kok iki rasida. Ya Allah Gusti, jahat mantene. Nek ngono aku bolone papa. Ya. Apa? Ya. Papa. Papa asmane sinten, Bu? Pak. Pak Haji. Pak Haji Sriyono. Supriyono. Bu. Tandongake Pak Kaji sekedap jenengan amini nggih. Pak Kaji gandengane kewenceng ebol. Ya Allah, lindungi Pak Kaji. Tambah sugih duwite akeh. Iso nambah bojo maneh. Amin. Maaf. Duwite akeh, bojone ayu. Lho kok rapate amin. Duwite akeh, bojone ayu. Terus nyawer 100.000. Salim. Nggih pun Pak, ngapunten mangke teng mlebet nggih. Siap bertempur. Semangate ya Allah Gusti. Jajal tak dangu mantene. Bu. Mantene ayu boten. Jas gandas. Aku mantene cantik, coba kita tanya dari Sanggarias mana? Dari Sanggarias Okta Siska. Mbak Vera seneng tenan boten kalih Mas Hasan? Yo tenan toh. Asik. Luar biasa. Ya. Mandili kok nyosoran ke bebek? Seneng tenan loh Kang Mas. Terus kira-kira sing disenengi apane? Anune. Apane kok anune ki? Ya anune. Jare manene jempole. Pas toh. Aja mbok itak. Iya gede jempole. Gede ra? Aku wedi dan jempole gede. Terus saiki gantian Mas Hasan. Mas Hasan. Lah ya Allah. Ya. Meleleh mandili, aduh pingsan loh. Jan lo Mas ki amene gagah gede dhuwur tenan kok. Kaya sadewa. Betul. Sangar gede to dong. Betul. Mandili ya Mardiah. Marem gede tur gaya. Satu lagi Mas. Setengah tua lemu ginu-ginu. Aduh. Mas Hasan remen saestu mboten kalih Mbak Vera. Seneng pol. Seneng pol. Sampean krungu apa ora seneng pol? Pol. Kira-kira pol-polane ki sing paling disenengi opone? Ayo. Kok mulai to Mak? Yo engko lah Mak mulaine. Sing paling disenengi apane? Hah? Ayune terus. Ayo, 1 2 3 cium sing suwi Pak Durung. Cium. Sampun Pak. Bapak kok ndung terus ora mandek
pripun, Pak? Ah, senang. Bapak Yai rasanya pripun? Maknya Manis ya Allah. Lah mantanannya rasanya piye kira-kira? nyus. Nyetrom kabeh mantan anyar ya Allah. Sekarang di sesi foto keluarga, Mas. We're here on this special day. Our hearts are full of pleasure. A day that brings the two of you close together. We're gathered here to celebrate a moment you'll always treasure. We ask Allah to make your love last forever. Let's raise our hands and make dua like the Prophet taught us. And with one voice, let's all say, say, say. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khair. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khair. From now you'll share all your joys. Through hardships support each other. Together worshipping Allah, seeking His pleasure. We pray that He will fill your life with happiness and blessings, and grant you kids who make your home filled with laughter. Let's raise our hands and make dua like the Prophet taught us. And with one voice, let's all say, say, say. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khair. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khair. Barakallah, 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 Barakallahu lakum wa lana. Barakallahu lakum wa lana. Allah barik lahuma, Allah adim hubbahuma. الله صل وسلم على رسول الله. الله تب علينا، الله ارضى عنا، الله اهد خطانا على سنة نبينا. Let's raise our hands and make dua like the Prophet taught us. And with one voice, let's all say, say, say. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khair. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khair. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khair. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khair.
From now you'll share all your joys. Through hardship support each other. Together worshiping Allah, seeking His pleasure. We pray that He will fill your life with happiness and blessings, and grant you kids who make your home filled with laughter. Let's raise our hands and make dua like the Prophet taught us, and with one voice let's all say, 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 Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khair. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a